Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Nggih. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek Anggaran. kalian jenengan niku wis mboten Pak kula Pak. Ora lah, sebabe apa? Sebabe. Lah kan nggih kados anake kalih bapake to Pak. Ah iya, Nggih. bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir dhuwit. Pamane ya Ora ditanggap perlu. ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ya ora diwe ya dinteni ngono lho Pak. Nah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya ndak. Sandang